panggilan malih wonten ing channel kula Muhammad M. Wonten kaludhangan menika kula badhe atur utawi ngaturi ancer-ancer salam pambuka mawi basa Jawa utawi mukadimah mawi basa Jawa. Jujuke mawon setunggal ancer-ancer salam pambuka mawi basa Jawa ingkang cekak aos. Nugroho miwah sih katresnan mugi tansah tumedak lan tumantuk kasanding lan kasandang wonten ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah kulawarga waraden sagung dumadi widodo niskala lulus raharja. Nah, menika satunggiling ancer-ancer salam pambuka mawi basa Jawa. Saestu wonten pabrayan kathah sangeti ancer-ancer utawi tulodo pambuka utawi mukadimah mawi basa Jawa. Mekaten wonten kalepatanipun tartamtu wonten kalepatanipun kula nglegana nyuwun sih agunging aksama ampun kesupe like, komen lan subscribe wonten channel kula lan mugi-mugi dados manfaat kangge panjenengan lan kula. Kula pungkasi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.